Pak Sugeng yakin Pak ya, sepurane nek setahun iki aku luputku gede, kurang iso dadi contoh adi-adine. Ngono wae muga-muga lancar rezekine. Amin. Sehat terus Pak ya. Ya semoga ya wong tuwa nek diluput karo wong nom ya sepurane gede ya. Muga-muga iso diluput dina yatin iki ya sanak tak tungana dadi sing bocah pinter, bocah sing sukses. Dalam meraih segala sesuatu apa sing mbok karepno ya. Semoga sampeyan ndek bojo sing salehah dan salehah. Sing taatan patuh karo wong lanang, iso adem ayem tentrem keluargane. Amin. Lemu ra apa-apa ya. Tenang ae. Mbok, sepurane mbok yen ana salah, nek kirane ra trimo Sherlock. Sepurane mbok ya. Iya le, Nek masa salah ibu, bodoh, Le. kuman sehat terus panjang umur ku kabeh wong tuaku. Iya le, sing penting sehat. Mas sepurane aku mbok seneni ya ora apa-apa tak trimo. Iso. Ya, Sing Mbok. penting sehat le, iki sing paling wani dhewe ya iki. Ya. Anakku sing garep wani dhewe. Paman adikku tak ajari wani wong tuane. Tapi yo kudu wani ke wong liya. Aja wani ke wong tuane tok. Wes. Mbak. Ya semoga-moga anakku dadi anak-anak sing saleh ya le, Iya, sing pinter. Mbak. Iya. Wanine ditambahi ya. Ya, Mbak. Wanine karo wong tuwek ditambahi, wanine karo wong liya ditambahi ya. Iya, Mbak. Wani sing apik, wani sing bener. Nggih. Ora wani sing elek, ora usah dinggokno. Wani sing apik semakin ke depan. Muga-muga selamat, muga-muga ya tutuk. Aku lagi ngingoni anak-anakku, nganteni nini kaken-kaken golek bojo sing sing lemu, gemah ripah lo jinawi rati keimangan nek ketok kok lemu. Ya wis ngono. Wis ya. Wis nol ya. Nol. Tas. Musik. Ayam musik. Tas. Tas, Pak. Nah. Mampu. Wes. Kah. THR orang Iya. lain. Kreatif Mas Arifin, THR sing akeh. Oh. Minal aidin wal faidin, Bro. Yo, tak boleh meneh. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mencet like dari ini shot P. Wes ini Bro ya. Panas lah apa-apa. Mohon maaf lahir dan batin Bro ya, sepurane nek mamane keluargane super iki ono salah lan lupute. Ya Bro ya, semua hanya hiburan semata kalau ngono, oke? Ya, iki saiki aku bakalan jemput serondeng dan Ibu Yuni Bro ya. Iki bakalan njemput soalnya mobil serondeng ndek bengi tak gowo. Ya berarti tak gowo rencanane yo aku bakal numpak iki soalnya padha arep rene engko tapi daripada gak pas mobilnya mungkin wis nganggo mobil kuwi. Soalnya tak gowo ndek bengi Bro. Iki didelok wae keseruan-keseruane apa jenenge bahale wong-wong desa ya Bro, mulai ndek bengi takbirane terus apa jenenge mau bahal-bahale juga ning kontane lek jam. So ngono Bro ya. Wis saiki ada perjalanan dhisik OTW rono kowe bahal-bahal dhisik ning kono. Petuk sanak kadang lah bayar ini sanak kadang artine yo apa. Wis yo OTW udah sampai ke rumah serondeng Bro. Halo ya. Serondeng iki asline wis duwe niatan dolan iki ku dhewe mbek keluarga dino iki mau cuma mobilnya pas tak gowo. Ya wis. Lah dek iki dhek terno apa hampers Bro, kok gini Mbak Ayu Fajar, ning nggenku numpak mobil aku dijemput. Ning nggenku terus aku mulai karepku pesen ojek, dalah ojeke prei kabeh. Malam takbiran. THR. Kreatif Mas, minta maaf nek salah wake yo. Iya, aku ya salah akeh sepurane Pak yo. Tak sepuro kabeh. Aku ora salah. Yo, iki ada ibu iki. Ibu dan lain-lain iki. Bu. Ya, saiki kowe tak tugas. Ya, aku pengen THR ora? Pengen THR? Pengen. Ngeterken bakso aku. Bakso yo, koyo enek bakul. Pakai men dulur. Lah kok nyangoni kabeh. Wah, alah ngono berarti. Ngono ki aku kok yo balekno ning Kakak Carolina lho. Padahal Kok iso? Bukan yang pamer Bro ya. Kok mak iki enek rezeki sithik kudu dibageke ngono lho Bro. Ya Bro ya. alah kok diketok Hus, kok semua aku nek ngono ki mboten pareng. gak pareng terus perane. Yo gak apa-apa kan kene berbagi ora dipek dhewe. Ngono lho ndene jarene mak iki
pamer gak apa nek kanggo kebaikan, berbagi. Ben Kok iso ben iso memotivasi juga nyontoni liyane. Dadi ini duit ora dijablok dhewe. Mbok pamerno ngepleh-ngepleh ngene mbok pangan dhewe ya seneni wong. Ayo ngono. Aku 5 itu nanti. 5. Assalamualaikum. Oh nggih Bu, biru maca. Duh, ketireng-ireng ya padha iki. Hah? Konsepnya kan ireng-ireng. Lah kene kuwi yo ireng. Ireng pancen keluarga gue ireng kabeh. Sampai lo bukannya gak nganggo iki ya? Aku jenenge nggo putih, Dek. Heeh. Kok cuma kok gak put. Ganti. Ya wes, kita panteni sih ya. Ya ono. Ya, ono lho. Iki kudu nenteng aku. Mer pamer. Baru lele. Assalamualaikum. Niki kok separuh Bu, mboten nanten sing tamu. Ngenyek le wis padha iso mau dirine sing Alhamdulillah. Kula nyuwun ngapunten Bu. Padha-padha le wong tuwek ki wakih. Nggih, Salahe saya- dosane kilape pokoke njaluk disepuro ya le ya sing nom ya le ya. Ibu saya hari kemarin, bulan kemarin ataupun tahun depan kalau saya ada luput Iya, deh, kula ngapunten padha-padha, Ibu nggih. Mas Padha-padha le. Le sak entek duwe wakih. Oh nggih Bu. Bu, Tenan ya le wis. Les, kelihatin. Lah les pokoke padha-padha ya le ya. Wis muga-muga dosane lebur ing gone taun iki ya le ya wis pokoke kosong-kosong ya le ya jenenge. Kosong-kosong, Bu. Kadang ibu ki ya nek geneman ngono kae. Nggih, Bu. Sampeyan tak seweneni ngono Oh, kae biasa. bukane duwe guweting ora le. Ya Seneng trek. iki mergo sayang. Iya. Ngono nek pamane Wis ngono kuwi. orang sayang iki timberno. Kaya anae tanggane paling dirasani tok kayak ngomong. Orang gak arah gelem tak apa. loroi. Kan gak nek gelem lorone kan berarti jadi perhatian. Diperhati. Oh. Nene rupa capek entuk donga iki. Nene. Ibu gogok sus. Intan. Intan tadi udah salim sama Mas Dimas belum? Sampun salim. Salim Ayo dulu. salim toh kan. dulu, Din. Salim toh Do, sing apik sing apik. Minal aidin wal izin Mas Dimas sing apik ya. Ah, Oke, sauri ngangkate. nggih. Judulnya apa Mas konsepnya? Lebaran iki kok yo kabeh. Bersinar dulu kan. Aku duduk. Duduk ya ada Mas Dimas. Duduk sana. Wis, Dek. Ono ae mau kok pamer tok. Oh ngono. Astagfirullah. Nggih, tak sangoni mau. Kabeh Mas. Nggih. Kabeh dah jenenge kira muni ngene. Anu Bu, nek sing tuwek kaya ibu le susu ki ora, sing itu sing nono muni ngono iki. Nggih, Bu. Sesek iki aku tak dadi nomen nek ngono Mas. Sing tuwek ora, Dek. Malah, Sing Dek. nom tok. Nggih. Monggo Bu nggih, iki lajeng kangoni Bu nggih. Ada sing mangan barang. Nggih. Ayo sekarang jenengan karo Nggih. Yo, Tintan. Tintan mau. Mas kayak pertanyaan saya Mas Intan. Pertanyaan dulu. Pertanyaan dulu dijawab sing apik. Didengerin Jawab. ini. Sini ayo. Lek diam. Nggih. Tintan, Itu loh ditanya Mas Dimas. pertanyaan dulu. Itu ae kajian. Siap, ya udah ini tanpa pertanyaan karena bulan Ramadan. Bulan Idul bulan Fitri. Idul Fitri nggih. Nggih. Bilang apa? Bilang apa? Nggih. Terima kasih. Sama-sama. Matur suwun Mas Dimas. Nggih. Bilang apa ya? Salim no. Salim nggih. Yo. Ya sini ya. Ayo, dene tipe. Pepa yo cinta. Tuh. Kalau kok anggur mergawe centok, ora wis mergawe kantuk. Ngono ta yo. Masa ngono Mas? Saya kita kayak pilihan. Nah, Ya, Bra. Kendi. itu sih boleh tinggi, Mas. Boleh singgi ya, berarti gak anu, Bro. Kak Lora mripate. Terima kasih. Nggih, sami-sami, Bu nggih. Nggih, Ibu niki, Bu. Nggih. Niki, Bu. Nggih. Alhamdulillah, pemirsa. Ya Allah, Gusti lah Mas. Ora apa-apa pemirsa, saya bangga karena di Bali ini ada pahlawan Ada yang membela Nggih. topeng, membela negara kita. Loh, ini pahlawan pemirsa. Dan ini ada gambar Mae yang sedang menari gambiong Menari waktu gambiong. mudanya Oh, ini. ngoten. Apa tuh gambar api? Iya, itu sampai apa? Niki Yayo niki nggih. Oke, matur nuwun Mas. Nggih, Selamat Iyane. nggih Oh, Yaya. niki Yone. Yone. Alhamdulillah. Terima kasih untuk
untuk Mas Dimas Super, semoga Nggih. rezekinya tambah mengalir, Amin. berkah barokah. Amin. Ojo didelok 10.000-ne pemirsa, Nggih, Bu. tapi di balik nilainya ini tersimpan Tersimpan sesuatu yang sesuatu, Bu, nggih. yang luar biasa. Nggih. Oh, Mbak. Mbak. Ngerti sampean ra? Kene apa 10.000? Mas Dimas mengingatkan zaman dahulu Nggih. waktu apel pertama kali. Oh, Sampeyan ra nggih. ngerti toh? Dan zaman biyen Mas Dimas Sirene Dek nggawa roti Harga sing 10.000. 10.000. Jadi ini memiliki momen dan arti yang sangat luar biasa dan hanya Mas Dimas dan Indah yang Oke, tahu. karena ibu sudah mendongeng nih ibu. Salaman aja. Dia salaman mawon niki nggih. Nggih, tambah ibu. Alhamdulillah pemirsa. Sama ngerti ra di balik 5.000. Alamannya ayo. Pertama kali Mas Bayem, Dimas bayem. kesini nggawa bayem 3 unti 5.000. seharga 5.000. Kuwi Mak Dames waktu itu pejuang bayem. Pejuang bayem. Kuwi dijabutno dhewe lho pemirsa. Nggih. Kuwi awal mulanya. Oh, tentu, Terus yang nggih. kedua semakin kesini meningkat pemirsa, nggawa roti bakar yang jualan itu gurunya sendiri. Nggih. Guru waktu di SDM Dan Yusuf. iki ada anu punggih kan Momen ya. tetanggane dengan rezekine punggih. Alhamdulillah. Ya, wes Nih, matur makasih, nuwun. Gen. Ya Buat Allah jajan, Geza, Gen. makasih. Ya Allah matur suwun Mas Dimas. Amin. Muga rezekine bro ya pas neng kene. Ya, Neng, ya. Alhamdulillah Allah kita simpen. Nggih. Simpen iki momen gura. Nanti ibu jenengan matangan mawon Bu nggih, mentahane kanggene kersane yang jauh-jauh. Jadi Mas Dimas ki wis menyiapkan iki ada sebuah cerita dan perjuangan di balik 10.000 Filosofi. dan 5.000 iki. Nggih mbon saniki jenengan kula jemput teng mriku Bu nggih. Soale napa jenenge mobile di dalu kula beto Bu. Kan Mbak Endah napa niku Bu nganterin hampers dari Mbak Ayu Fajar itu Bu. Amanah ke pemirsa, rumah. amanah dari Mbak Makasih, Ayu. Mbak Sekalian, Ayu Fajar. bagi sekalian saya ikut cari makan lah Bu, cari makan terus mau pulang kok ke rumah dulu kok udah kemalaman. Kesini kok mau pesen Grab saya terus beneran mau pesen Grab ternyata ada. malam takbiran close semua. Lah kan jenenge apa Nggih. yo apa Nanti ya buka- melok-melok karo keluarga Nggih. kumpul-kumpul mungkin buka ngono lagi deh. itu setelah H+7 H+seminggu Bu. Nggih. Jadine mobilnya tak gowo. Aku ndek mah ngene yo le yo seumpama iku mau arep dijemput sampean nganggo mobil kuning ya Mas Nggih, ya. Oke, Mas betul, ceritane enggak. Aku karo penyus arep gawa motor. Lah montore Mbah Kong kuwi le. Enggak lah montore ibu kuwi. Wento le. Nek dienggo nggih dikompot kan kono wis penceng neh le ngono kuwi yo. Gimana Bu nggih ayo monggo persiapan. Wes saya Rene kowe. Ojo pra. Ojo nek dhewe. Oh, bro tega. lah kok dikongkon. Mas apa aku langsung ngomong no. Beneran. Kok iso? Tak Gak bro. yo gak anu kuwi iki kok Gak guyon berbeda. Wis gede ya wis nek iso kawet dhewe kayak dulur-dulur awake dhewe. Sak dulure dhewe, sak dulure pacaran engko Pak bakalan insyaallah habis berapa nanti ke Randu sana. Kuman sing sana kadange Pak ning desa dhewe ki wis disangoni Pak Bro. Ya ora wis disangoni dhewe lah dhewe nek kontare Pak Bro ya. Aku nyangoni karo pon-ponane cewek. Wis yo OTW udah sampai rumah. Sampai rumah. Ngajak teh. Nah yuk, Srodeng wis gawe ide kira-kira Iki mau anu Mak, indah ingkang beda ide Mak. Kula jane niku pun pesen ijo wae, kuwi jenengan sak ijo mriki lah indah itu. ijo malah kudunge Mak. Ijo kamare bola wong di bojo kakean pulang. Montong aku gak duwe iki Mak. Aman dadi. Tapi sing anu sing kakean pulang ketok yo nglirak-lirik kok. Punten Mak. Wah, pae. Iya. Urung ditawani wis kudu mek dhewe-dhewe. Repa cilik pin. Yes, ngono kuwi Bro ya iki ben berbincang-bincang dhisik wae Bro. Aku pengen anu Lina Bro. Lina ternyata turu. Lina ternyata turu. Lina turu Pak. Wis kan mau. Ya turun. Iya. Pae delok bacane terus melis. Koyo aku Bro. Katokan anu Pak yo, katok kain karo klambi yo ngene. Jenenge bodo-bodo. Bodo-bodo Pak yo. Wis taun pisan enak tamu kudu dihargai.
ganti ki ping 3 pae klambine misan, Bro. Mau klambi koko, salat Id, sarongan, patokan, walah kok koyo cah enom ae. Ya, dacos turu, Bro. Buyang buyung. Aku ngrasakno kuwi lho. Mbah ngori pokoke. Anake kok kembar aku. Walah mak ngori pokoke. Mas nembe ngetos kakune. Kakune kados ngene. Walah ngori mak. Nek uang yo kepir-pir mak. Oh, nak setrup ini. Lah, koyo ndurap. Ambek es campur. Es setrup. Es setrup mbek es campur. Ya Allah. Monggo Bu nggih ceritaken Bu, jajane make Bu. Nggih. Aja syuting aku ki ngantek akeh sen aku masuk. Menemen tak akeh. Menengah tapi pun anu mak, pun bolak-balik Mak mak. nanti malam mamake genten rono. Ambuk sing jajane. Mak. Ibu Yuni gawe enak, Kula Bu. ndamel wingko mak. Wis sop ra, Mbak? Mantep mak. Mboten saged. Monggo mak lomba mak. Gawe jajan lewane kaya wong bluro. Tapi nek jenengan mak, kalih kula jenengan sing tentang timun apa ndek kan mak terancam. Nggih, Kula terancam. ndamel mboten patek enak nek jan kaya ngono mak. Anu mak, pengin gawe mak sing gagal, Mbok. Terancam. Ambil Nanti nate ngicipi terancam itu. Dalem niku kan cerita. Terancam inu. Anu temon sampe timun cacah Ya lomba dikukus dang. Dikukus dang nek mboten pengen awet. Nek awet niku pengen Dikukus lapone Nek mboten nggih awet ya langsung-langsungan nggih niku nggih. langsungan. Nek langsung makan lah betul kasih kukus. Sekedhik nggih pengen. Kopi ndek menu baru Dek. Ini apa sih ini? Apa gawe anu kolona. kolornya. Lah bodo-bodo lah kuwi ngecusno make ngono. Aku sing anu kuwi bodoh, Mbok. Oh iso. Ayo, tak warai madhep rene. Madhep rene, yo. Bareng. Piye? Nganu hara. Gak. Apa? Kunci lambang sari lemak daging kalau dicolok kecap cerit. Saiki busi. Bisa ora? Kucing lah bakar ini. Sakitnya cerita. Gimana sakit, Bu? Kunci lambang sari lemak daging kalau dicolok kecap cerit. Jajal Bu. Kunci lambang sari disore kecap trit. Kunci lambang sari kuncrit trit. Kunci lambang sari dicuri kecap trit. Kunci lambang sari curi kecap trit. Orang kunci lambang sari kunci trit. Boten. Kunci lambang sari lemak daging kalau dicolok kecap cerit. Lemak daging curi kecap trit. Ayo. Biri-biri ke Mas apa kunci? Biri-biri jadi alon-alon jadi. Oh, alon-alon. Kunci lambang sari lemak daging kalau dicolok kecap cerit. Ayo gibreng kok kayak kunci. Kunci lambang sari daging lemak dicuri kecap trit. Ora ore. Lah itu misalnya mau ceracit kan kok. Gimana, Din? Tahan bisa? Ini delok kunci lambang sari lemak daging dicuri kecap trit delok. Ora nek lemak daging Mbak. Trit. Pokoknya terakhir tanya. Isone mau trit kok tentok e, Mak. Komet dirasa narip. Kucing lah basari itu. Kucing lah basari lemak daging tit. Kunci lah basari Lemak daging, Mak, lemak daging dicuri kecap trit ngoten lho. Apa? Ayo. Sakitan, Bro. Ya, Bro. Wis tahan nom mari, Bro. Dina iki. Kene. Pagi Eda, ya bari pengen terno Eda mulai, Bro. Soalnya mobilnya emang gak pas, mobil Eda mobil jilid. Kene. Ah, itu. Takbiran. Lah, takbiran apaan? Takbiran. Takbiran le aku. Takbiran ning dalan kok iso. Di aku rene kok bar Sik. jalan rene. Bareng dalan rene, ndek bar metu ndek metu ndi wae. Dar. Nah. Mek dhewe. Mek 10 ndang. Mek 10. Tenan. Iya. Muda dek ini 5, saya tambah 5. Mo. Gila, Mak. Ya iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tenan? Iya lah, kok iso Tenan? ngeliatin. Iya. Ngeliatin sik Mas. Nah, diambung Mas, diambung.
Diambung. Mbok. Barene kampung sik. Lho jijik jare bro. Ya ora padahal masih demben sing ngemong lho sak rapa ngono kuwi. Lha iki nya. Lho, mo. Sisen bro deh terus perawan bro ya. Ya sono Mama disimpen duite ya. Makasih. Ya padha-padha kok salim. Nah, ngono lho sing pinter mek Mase. Sing awakmu paling eling nukokno Mase apa? Ditukokno apa? Kowe. Sepeda. Pertama kali iki pel spesiali sepeda. Masa iya? Sepeda sing pedam ndi ya? Sepeda poligon. Oh, beda poligon ya bro tinggo apa jenenge? Sekolah SD ning SMP ya yo. Kayak mbok tumpai sampai teko cepu ya yo. Yo ditumpai bro kan cepu bro yo. Yo sa bro yo. Dadine iki mau awake bukan pamer bukan apa awake cuma iki mau lho. Hasil sekecil apapun sebesar apapun nek iso iki dienggo keluarga dan orang-orang terdekat. Ya bro yo. Iki mae bodo pertama mungkin urung iso ngerandu. Ya berangku mae bodo mungkin bodo kedua bodo ketiga lagi iso ngerandu ngono bro. Man sak selone bro soalé dalane iki emang bener-bener elek banget ngerti dhewe Rafa iki bocah iki ora kenekan yo yo. Masih numpak mobil bro tapi dalane memang bener-bener halah. Nek numpak mobil malah suwi. Iya, numpak mobil ki malah suwi bro tapi numpak motor panase koyo ngene. Bener cepet tapi panas nah yo. Wis bro ya, mungkin cukup sekian awake dhewe terima kasih wis nonton. Ojo like comment subscribe kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super. Sen ya. Balik no. Ora, wis dadi percelengan yo. Makasih. Jablas ae. Gak oh. Oh iya wis lali aku. Oh iya lali. Mbok lho, Mbok. Jaluk neh Mbok ngorong, Mbok. Kok. Tapi Lina sayang kowe, Mbok. Iya aku sayang Bu. Aku ayu Ibu delok. Ma. Oh Intan malah. Wis.